Lujeng sonten sugeng makarya ingkang makarya. Nyuwun pangapunten sedaya kekilangan saking Duta Nada Hananta Production Senoji Video Syuting matur sembah nuwun. Sugeng sonten lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalika ing segara pitaan awake lungguh jejer sesandingan. Aku ana kowe ning kono, rasane donya duweke wong loro. Watu putih sing ning sandengku saksi bisu seneng atiku. Nanging saiki ning ati duh wong bagus pepujane ati. Aku kangen, aku uga rindu, pengen nyawang kaya ing pitaan iku. Gedene tresno ning dada ibarat banyu segara, ora asat nadyan ketika wong bagus ngertenono. Rasa kangen ning atiku tarasane nganti ngilu, ibane aku setya nunggu kepengen nyanding sliramu. Watu putih sing ning sandengku saksi bisu seneng atiku. Nanging saiki ning ati duh wong bagus pepujane ati. Aku kangen, aku uga rindu, pengen nyawang kaya ing pitaan iku. Gedene tresno ning dada ibarat banyu segara, ora asat nadyan ketika wong bagus ngertenono. Rasa kangen ning atiku tarasane nganti ngilu, ibane aku setya nunggu kepengen nyanding sliramu. Gedene tresno ning dada ibarat banyu segara, ora asat nadyan ketika dawa bagus ngertenono. Rasa kangen ning atiku tarasane nganti ngilu, ibane aku setya nunggu kepengen nyanding sliramu. Aku kangen, aku uga rindu, pengen nyawang kaya ing pitaan iku.